tengaraning jurit kang maguru kangsa tetek kaya bu tula para pandriting turak gesti terkata ingkang twaca lelayu sepet kuatatita orang nglegewa jebul anuman ndelik oneng kampis ireng kene apa abamu kuwi Bambang Aswatama ya ripalungguhan iki aja kakean bebangal manuta ndak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak gotong tak gawa marang negara Ngasina minta tak tumbale negaraku kowe wis gedhek antuk pidak jempol kelawan penemban Wisamuka ngibarate cacing kae didak mugil mara gage cekelen Anoman waton kowe pinter nglangkai bangkeku babo babar bobo kota muntap lir kinetap duka yayah dinepe coco pang mawingo wingo wangis ing babo babo kongsi leno iki margane pati mangkapang krus-krus sasundar
jebol. Dadan. Ah. Ah. Pecah. Kowe. Edian. Ah. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh, ah. Oh, ah. Oh, la. Lo. Oh. Oh. Wet. Wet. Tak sirahmu. Ada yang wah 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 ada yang wah minggir, sor payu tandingmu. Cekel, gue ingon-ingon we. Ayo cekelan. Iso nyekel aku padha karo iso nyekel angin. Wah, omong-omong. Ha. Wah. Lho, setan. Hop. Ah. Weh. Oh.
Wah. Oh. Hey. Oh. Mundur. Harta marmo tandingmu lho. Ah. Lah. Alang kranjang tatumu.
Mangkahang grosro sasumbar Lindhu getar bumi gunjing Kumaludha Guntara ketup Kumop kang coloni di weladala mongko wiwit budhal saka kraton negara Ngastina Resi Wisamuka wis meling lawan para sata Kurawa aja melu-melu karo lakon iki nyatane Ripalungguhan iki kampeng kok ing Pancabaya bayane dombalinjane Kurawa do dadi gotongan dong rembyah kakean cacah ngreda kakean jiwa ora bejaji babar pisan para Kurawa maragake kowe do mundur gulung ana genderamu bongkok ana gamanmu maragake sawangen Resi Wisamuka Anoman janji lena kaprayitnaning lair batin ora nganti kentong subuh wis dadi layatan kowe Wembiyen kondang Gembong Swelagiri senopatine Rama Wijaya sing pinter ngobong kraton Ngalengka diraja ning saiki wis tuwa ampas brabas Anoman Wadiltek ketiban siung pengapin gletak tanpa daya tak gendong gawa ning negara Ngastina aja pati-pati kowe mati sadurunge mapan ana ning bumi Ngastina
mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ing Bapak Semar ngaturake ketiwasan Bapak. Ana apa Petruk? Ana apa kok semune kowe kaya wong bingung, kaya wong sedih? Lelakon ingkang dumadi ana apa kantong bolong? Ngaturake ketiwasan ra cocok karo gambaranku, Pak. Ndak kira ampuhe Anoman iki padha karo nalika isih jaman Ramayana ning nyatane Ripalungguhan iki. Anoman tanding karo Resi Wisamuka. Aku ngerti digigit siung pengapit Anoman ngletak. Mbuh mati mbuh urip. Saiki digendong digawa negara Ngastina. Kondange arep ngitumbal negara Ngastina iki piye, Pak? Piye, Pak? Kowe ora perlu kuwatir, ya. Kowe ora perlu sumelang. Anoman teka ana ing klampis ireng nalika mau kuwi karepe lak njaluk mati. Dheweke wis bosen ngrasakake urip. Mbok menawa ki cocok karo sing dadi kekarepane, merga mandine ucap iki ora kaya ucape dhewe. Yen pancen dina iki Anoman cilik lara gedhe mati, ya wis karep ben pancen kuwi sing dikarepake Anoman. Mula dadi panakawan Ripalungguhan iki ora perlu kowe melu cawe-cawe lelakon sing dudu perkaramu. Malah mundur sawetara ayo manjing ana ing sanggar pamujan. Muga-muga lelakon iki mengko mburine dadi lan becike Petruk. Tengara mundur sawadyane nedya kondur saya dalu arara sabyor kang lintang kumedhap desunyo tengah wengi lumrang gandaning Puspito karang yuwaning putyanira rires harta pawanute Rase
Tretina ning pasewakan busana Cukra maneka Pustiting Udyana miyang Pandrasarwarama ireng gembuleng anggaweng mega kandel ingkang prasasat nutupi Prayagung negari Ngastina andadosaken Prabawa sumuk ingkang mapan wonten ing bale paringgitan negari Ngastina. Sumuing penggalih Sri Duryudana rinasa kaya tan bangkit rinucat satemah kenyut ubaling driya. Sanadyan wis lama nggenya lenggah parandene jinem permanem datan maluya sabda. Hamung atebah jojo tampel wentis pantrawang tebih asta anggegem kaya hanuwek marang menungsa sing tanpa dosa. Mangkono ambyar buyar ingkang dadi panglamuning driya dupi mulat rawuhipun ingkang Rama Mara Sepuh ing Mandaraka nenggih Sang Prabu Salyapati guragapan mangkono giya ing acara lenggah awijil pangandika mecah dumateng sepine kang swasana dedep tidem perbawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan
tan kuciwa mamanise menggap srinateng dalu siniwaka sangya pradase aglar neng cakrawala winu lat ngelangut prandene paksa kebegan saking kahing Parangkono kang suwiwi Warata tanpa selo Warata tanpa selo Kanjeng Rama Mandaraka kula lajengaken anggen kula matur menapa darunanipun kula ambaya ngirawuh paduka wonten ing paringgitan kraton negari Ngastina lan pancen kula sengaja menika didhe dinten pasewakan lan mirunggan cekap acatur netra Duryudana kaliyan Kanjeng Rama Mandaraka ingkang rembakan perkawis menika. Anak Prabu Jaka Pitana saksampunipun kula nampi layang undangan saking paduka. Anggen kula tumuju wonten negari Ngastina kadi kula jangkah-jangkau sepisan dadi supados enggal seba wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana gandeng Ripalungguhan samangke kula sampun ngabiyantara bebasan nyidam rujaking Cumpangluk cemengklungen daya-daya kepengin wrih jati ning gati. Ingkang bapa sampun mara seba kalilan kula ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumantaing sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana. Kanjeng Rama, nggih. Kalilan kula matur blaka suta blakotang terus terang tanpa tedeng aling-aling tedeng bab menika cekap dipun rembak kaliyan Duryudana miwah paduka Kanjeng Rama karana menika bab keluarga menika bab wewadi boten-boten sanes magepokan kaliyan kawontenanipun anggen kula emah-emah kaliyan Yayi Banowati. Kula dados tiyang sepuh menika kewajiban kula tiga, tutur uwur sembur. Tutur sak bisa-bisa nuturi marang anak supaya bisa anjep marang kamulyan, ya mulyane lahir ya mulyaning batin. Uwur tegesipun bebantu marang anak upamanipun. Upaminipun kok anak menika mbangun omah mboten ketang genteng setunggal bata setunggal wong tuwa kudu cawe-cawe melu nyumbang dene sembur tegesipun donga pangestune wong tuwa sak bisa-bisa bisa ndayani kelawan anak sejatosipun wiwit kula masrahaken Banowati dumateng paduka anak Prabu Duryudana kula menika sampun boten wenang murba wasesa ngutik-utik tumrap
anggen paduka bebrayan kalian Banowati menika babar pisan kula mboten darbe kewajiban. Nanging gandeng samangke paduka sambat kalian ingkang bapa pramila mboten ketang klungsu-klungsu kula badhe nderek udu nadyan to kucem-kucem diraupi. Wonten menapa Banowati? Nuwun pangapunten. Upami Banowati kula wangsulaken dhateng Mandaraka ngoten kados pundi? Lho mangke riyin. Menawi paduka badhe ngunduraken anak kula Banowati dhateng Mandaraka mestine mawa dasar, mawa paugeran, mawa pitung ingkang genep. Lepatipun Banowati menika menapa? Klerunipun Banowati menika mapan wonten pundi? Kanjeng Rama. Sampun kawan dosa dinten menika Banowati mboten purun leladi kalian kula. Kok mboten leladi kalian anak Prabu Duryudana sebabipun karana dene samangke Banowati sampun mapan wonten ing sanggar pamujan negari Ngastina. Mboten purun dipun ganggu. Mboten purun dipun ganggu damel kalian Duryudana. Jare arep nggayuh kanugrahan wahyu ingkang sinebat Wahyu Kanarendran. Mongko Blaka Suta kemawon kula menika mboten gumun kalian wahyu, mboten edan kalian kanugrahan. Mboten melik, mboten gandrung, mboten kayuyun kalian wujudipun Nurbating Gusti nenggih Wahyu Kanarendran. Buktinipun nadyanto kula mboten duwe wahyu, kula mboten kregem kanugrahan, nyatanipun Duryudana anggenipun nindakaken semedi wonten ing sanggar pamujan sampun kawan dosa dinten menika sami kemawon nampik katresnan kula. Mongko Duryudana menika tiyang jaler limrah ingkang saben dinten kedah dipun ladeni kalian bojo. Saya-saya dene samangke menika hawanipun asret. Ing atase wong omah-omah ke Banowati le resik kaya ngono le lenjang-lenjang kaya ngono 40 dina ora entuk nyinggol. Nuwun sewu menawi yang luwe menika padaran mangan rong piring pun wareg. Yen sing ngelak menika gulu, ngombe rong gelas sampun tuwuk. Nanging menawi ingkang ngelak menika babakan nafsu menika kedah dipun ladeni. Mongko kiranganipun menapa Duryudana kula menika peranganipun Narendra ingkang setya dhumateng bojo. Nadyanto kathah para Narendra ingkang garwanipun menika kalih 3 sekawan ning Duryudana menika bojo ya mung siji Banowati. Bojo mung siji kon radene malah semedi. Kula boten saged trima bab menika. Ler sapating sun tumiling hangulati Puspita medmindah kang warni Waladala Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Lelampanipun kados mekaten to nggih. Nggih. Mongko tumraping kula upami saya menika dados anak Prabu Duryudana, kula menika klebu ratu ingkang bejo. Kula menika ratu klebu ingkang untung gesangipun karana duwe bojo sing gelem taberi prihatin ngeningaken cipta nyedak kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mongko titikane wong wadon sing bakal munggah ana kasuwargan menika wonten 3. Siji wong wadon sing gelem ngibadah, angka 2 wong wadon sing gelem prihatin, angka 3 wong wadon sing gelem jaga kehormatane. Niku mangke lawanging swarga bakal mengo, lawanging neraka bakal minep.
bejo kemayangan paduka kagungan bojo ing hambekipun kados mekaten. Tujune kok Banowati dudu perangane wong wadon sing rina wengi senengane mung grembyang. Yen ora ngangge kalung sing mompir ora gelem metu saka ngomah, yen ora nganggo gelang sing gedhe ora gelem lunga ning pasar, yen ora nganggo anggon-anggon sing mencirit beda karo kancane ora gelem metu ka kraton. Paduka kedahipun matur nuwun kaliyan Gusti, duwe bojo seneng prihatin. Mangien prihatin mboten dahar mboten nguncut tartamtu badhe kero badanipun. Kero ning malah santosa. Ning kula mboten seneng wong wedok yen terlalu kuru menika mboten seneng kula. Menawi terlalu kuru mboten seneng kula. Bebas mangke. Oh, nggih. Paling mboten sing kula tresnani ya awake paling mboten kaya Niken Salidri ngeten iki. Kosek to nek bocah mangan kok mesti disenggol. Mangke upami Banowati pikantuk wahyu kanarendran sing bejo mboten namung Banowati piyambak nanging klebet anak Prabu Duryudana lan para warga ing negari Ngastina ing badhe mangke mulya merga badhe kagungan tedhak turun ratu ing sampun anggadhuh wahyune kraton. Kula mboten butuh wahyu kraton ning butuh kula yen dadi ratu rampung nyambut gawe mlebu kamar ngeloni bojo niku butuh kula. Niku mawon butuh kula. Amir kula menawi mboten kumpul kali bojo dangunipun 3 dina awak kula pegel kabeh. Lah wektale Banowati kangge leladi daharan mboten butuh mangan kula. Menawi badhe olah-olah utawi masak, pancinipun kula buang. Kula tendang. Lah yen badhe dahar kula pesen teng pundi-pundi. Ingkang baku bojo kula menika sedya ing saben dina. Karepan kula namung menika. Lah mangke upami enten tamu kula utawi nuwun sewu ingkang Ibu Mandaraka, nggih. Kula nganti kang Ibu Mandaraka lajeng sowan mriki. Mestinipun ulas-ulase wong rembukan kok mesti mae jangan napa ora ngaten. Mboten jangan. Teng kedaton mboten butuh panganan sing kula butuhne ndung tang tundet. Tundet niku. Plutuk kuntak. Wah, cilik sanget niku malah. Niku yen Banowati ora gelem leren anggene tapa nuwun sewu kepeksa benjang-enjang sareng kalian plethek ing srengenge kula konduraken kula wangsulaken dhateng Mandaraka. Mangancur lakuning angin gugur agraning ngarga kurnita rep kagiri-giri horeg bumi prakempita padula mangamba-amba udan treswar lan lesut
Sanguwaran dena becik besok mendemo baris prayitna Iwa Sarontawa ing Dwarawati tinempesen iku awak Pandhawa kawula nuwun sewu anak Prabu Ngastina kula ingkang bapa Wisamuka ingkang sowan nggih Bapa Penemban Wisamuka kados pundi kabul kausananipun nggih awit panjurung dika lan patih Sengkuni ingkang dados seksi anggen kula pados tumbal wadal kinarya kajayane para Kurawa sampun kasembadan kula sampun nggendhong wujudipun bedhes putih pendhita sing neka-neka nenggih pun senggana samangke sampun nglemah boten eling Purwaduk sinamapan wonten alun-alun nggih jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara bagus yen pancen ngono nemban samangke kula kantun nengga dawuh paduka keparengipun anak Prabu Jaka Pitana kados pundi ingkang paman namung badhe nderek mumpung Hanuman semaput sisan gawe kula melu nekseni mang pateni mang pendem ana tengah alun-alun etaken dawuh jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara anak Prabu kok kados mekaten ing dados sifat paduka ing atase bojo taberi tarak brata semedi nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa parandene sing lanang malah ngumbar dosa ki karepe piye jengandika bakal merjaya senggana kethek sing tanpa dosa kanggo tumbale negara sakmangke kula sampun saged maca lorek ing gedhoan sampeyan menawi Banowati badhe mangwangsulne kula tampi tangan loro tinimbang duwe bojo sing patrape iblis mituhul dawuh pangandikane anak Prabu Duryudana wong sak Ngastina kabeh dadi seksi nadyan biyen nate ngobong alengka ning saiki dadi kethek tuwek kowe mati tamat sejarahmu dadi awo ning kene Anoman Kobong, Anoman kobong, kobong. Murup mang halat-halat geni. Prasasat kaya ndilat langit. Sorak gemuruh para wadya bala Ngastina. Kemriyek suarane mangkono kawlagar anggane Sang Senggana sukma oncat saka raga